Memanismu kanggo jimat. Wah, sinom sing kok grandel. Mbak Elisa. Ini penggemar penjenengan di Tulungagung. Wah, luar biasa. Sampai menunggu jam segini loh, Mbak. Nenggo Mbak Elisa nganti jam saya ini ora hebat tenan. Menika mboten nenggo tapi memang betul-betul pecinta budaya. Hebat saestu. Sing jeneng budaya niku ora mung wayang kulit mawon. Sandang pengagem ya budaya. Pokoke budaya ki ora wayang kulit, tanggoku ya budaya. Terus pusaka Tilaran Kina. Nah, itu ya, itu juga merupakan hasil karya budaya leluhur. Mula sing jeneng ngurmati ora kok nyembah pusaka tidak, tapi kita memberi penghargaan yang mencipta atau pengkarya. Loh, niku lho. Iki salah satu seni Indonesia juga. Mergo luar negeri ana sing iso gawe keris ngene iki ra. Oh, angel niku. Carane ditempa sampai ribuan jutaan kali lagi dadi keris sing cilik kuwi. Sembuh. Kalau pedang kan satu kali aja, kalau keris tuh harus berapa kali tempa. Tur nganggo poso, nganggo prihatin. Iya. Mong kari njaluk luk pira? Luk. Iya, ya ta. Ndok pira? Ya ndek keris kane. Gunaku mone ora ana luke bareng tuwa saiki luke akeh banget. Iya, ayo mengkeluk. Iya Mbak Elisa. Mangga memanismu kanggo jimat. Mbak Elisa gandrung Mas Gareng. Pun dianggep mawon anu apa kuwi arep kaya bokong dicet ning kuwi. Anggep wae. Sik lungguhe iki apa karo merem ya? Lah apa? Kok iso bokong dicet? Upama ku ya sing apik ngono kok. Maka, ayo. Gawe rucite gale mestine arep tak langgati ning gandeng akeh uwong. Kepiye nek akeh wong apa ya ndadak isin to Kang Mas? Sing kudune isin ki dudu aku kowe. Aku kan ya wis dadi bojomu, Seprono Seprene. Apa? Seprono Seprene dadi bojomu, mosok ya tetep ngisin-ngisini terus. Kudune bonggo, duwe bojo kaya aku. Kok malah bonggo? Malah kudu dikenalke masyarakat. Kok bojo ayu kok malah bongko iki. Seneng bompong. Bombong ngono lho. Ngono to ya Kang Mas. Iya. Apa ya ora kurang tonggonku gemateni awak heme? Nadyan aku ora mudeng gunemu. Tak tresnane kowe Elisa. Lara apa kang Nadya iki wong iki ning kene lho Kang Mas. Aku nyawang teguh sing nunggoni kok wis ora ono. Wis mulih. Wis mulih. Yo kak disawang aku wae. Wis ngode. Mulih sik ya baru. Ya. Upama menduta Nek njero terus ora ngrangkul ngono ku ya ora. Asarepku wong bathine dagelan ya nggon ngene iki kok. Ah ngene iki lho kaya canom-nom calon dalan-dalan le dadi dagelan, iso ngrangkul penyanyi. Dadi dalang demek debok kowe mbok apa? Pecone dhewe-dhewe. Tertentu yo keleki mbok dineki diotoran ra. Apa to? Keleki. Sing salah ki dudu ambune kelek, irunge kok gelem nyedot. Wong ngerti ambuk. Wong apa ki jeneng tresno ditampa. Arep sing lanang ki ambune kaya batang. Nek sing jeneng tresno kuwi ya. Ya ora ana to tur kaya batang lho. Ayo. Dipoto apik ya, Mas. Iki yo ngene iki lho. Iki ngene kok ora ana sing moto blas to. Ha iya. Nang, foto wong ora weruh kon moto. Kowe sing dipoto dengkulku tok malah.
Angger mak jebret apa kobong kok peteng men. Ibarat wong numpak perahu. Iya ya, iya. Tumpake perahu lho, Mas. Iya, aja meneh kok numpak perahu, numpak baita. Ya padha wae. Perahu karo baita padha. Lumampah tanpa welas ing madyane jala nidi temah gonjing hanggen jokne Nimbali Mbak Elisa iki ora rugi Mas Gareng. Wis ora. Yaine pinter, ayu, suarane apik gitu. Ora balekke. Aduh Mbak Elisa. Upama panjenengan iki anu sok duwe bojo kaya Mas Gareng ngono piye Mbak kira-kira Pak? Kaya Pak Gareng? Heeh. Piye? Ya sajane aku seneng, ning menurutku pandangan iki kurang bersyukur. Sebabe? Soale iki mosok ya wis dikodratke, dilairke bagus kok dadak dicet dikulur rene. Masalahnya iki mobil apa dicat iki? Aku pengene ya ngono wae ngono. Sing natural. Sing natural. Iki sing tak nggo ngopeni anak bojo ya iki. Oh ngono, mergo cete ya. Ya cete iki. Oh iya. Ya jangan melihat wajah, yang penting hatinya bersih. Pemajane berarti nek aku golek bojo apike ngono ya mending dagelan apa mending dalang ya? Apike? Kowe nganu wae. Apa? Dagelan wae. Mergane? Mergone dalang ki akeh ngapusine. Heeh, wis karo dagelan apa Mbak? Saya tua sesuai edan ngguyu terus kaya. Karo saya tua ya. Ya ora. Parake seneng kok. Nggih. Ya muga-muga ketemu jodone. Selerane Mbak Elisa kaya sapa to Mbak selerane? Nek pengrawit iki kaya sapa yang mana? Selerane Mbak Elisa seperti apa? Apa sing kaya sing bunang menerus kae? Aja kaya sing bunang menerus kae nek mlumah kaya kijing. Ya kebangetan ya. Wong kok mlumah kaya kijing. Cocok-cocoke nggih kalih sik nyiter. Wah, arep malah sekecok selera Pak Sular. Kok Pak Sular iki kari keal-keal. Tanggo sing nom-nom lho akeh. Iki sapa wangune sapa? Iki apa sing apa penerus iki apa jenenge? Saron penerus iki. Ki Saron kuwi. Kuwi Mangun. Kae jenenge Pak Mangun sing ngegong. Mangun kae Widodo Nirhing Sambikala kae jenenge. Oh lah iya. Kuwi iki. Jenenge semarake kalis saka Lubeda. Ah wis karo Mas Widodo wis kena beres wis. Sang wautan wis bateng selesai. Iya. Ya, anu terus ke langgame. Anu Mbak Elisa yo slindro apa langgame kula manut napa sing ngene. Heeh. Sirune nggih. Oh nggih. Oke, mangga. Iya, diaturke. Buka celuk, mangga. Sirine mesti ketuban. Lamun tresna. Sing bonang ganti bae. Iya. Mula kok sekaran terus. Iya. Heeh. Ya. Lanjut. Mula sekarat terus. Datang krita kanthi tresna kadange pribadi.
Yo. Lanjut. Katresnane Dulung. kaya Serapat ya Mas, ayo. Mas Gareng, ayo. Terima kasih, matur nuwun. Mbak Rizky, ayo rene Mbak Rizky. Monggo. Monggo Mbak Rizky. Aturan mriki. Enggal penantane pun ngantosi. Ya Mbak Rizky. Enggal mriki ya Mbak Rizky. Wah, caloro ki reuni. Lah ngapa ta? Iki biyen aku presidene almarhum Mas Eno kabeh. Heeh. Nggih, ya. Ya alhamdulillah Mbak Rizky ya selamat ya. Ngapa? Anu kok lomba sinden untuk juara 2 no ya alhamdulillah. Tak kira meteng menang. Ya sesuk. Ya. Oh iya, Edel toh, lomba sinden Edel. Heeh. Juara Lomba sinden muda nasional Pak Di. Oh iya. Nggih, bakune ben ngerti nek khalayak rame bahwa yang namanya pesinden itu jangan dipandang sebelah mata. Betul, dari sisi pendidikan saja sudah S1, S2 bahkan ada yang doktor. Yen ora gelem diremehke bawa diri secara baik-baik, ya ta? Piye carane nggawa awak iki karepen ora diremehke mula ya kudu njaga privasine, gojek sak gojek ya aja nganti nuwuhke wong iki bakale wah jebule kae wong gampangan aja nganti duwe tembung sing kaya ngono kuwi. Betul. Ya toh Mbak Elisa, tergantung membawa dirinya. Ya, leres. Oh iki S2-ne psikologi. Yen aku cocok ora Mbak Elisa. Dadi apa? Pembawaanku cocok Oh ini kelihatan anggun, nek ngono kuwi carane wong lanang arep nyedaki kan mikir-mikir sek. Oh ngoten, nek Pak Degareng jenengan nyong Pak Degareng. Pak Deka. Oh, Mbak Elisa ki psikologi. Padha Mas Gareng kuwi sarjana psikolog. Apa psikolog? Ora. Ketayen kancane pinter ra seneng. Ya ora Oh, ya. sarjana psikolog. Ora, nggih. Mbak Rizky, Dalem, aku nggih, tak Pak Bayu. nyuwun sing napa niku nyemek-nyemek. Nyemek-nyemek. Nyemek aku tak legah sedoan kalau Elisa. Oh alah. Nggih.
Anu langgam ya langgam. Langgam apa, Mas? Niki wonten sing ngersake sesideman. Mau jelali ana sing ngersake saka direktur rumah sakit. Oh nggih, Bapak Dr. Supriyanto, Direktur RSCM Jakarta. Menika ngersaken lali janjine. Katur Bapak Kades Silorejo tuwin masyarakat. Wonten wajibipun Rp500.000. Matur Dr. Supri. Kanggo sapa kuwi? Kanggo sapa? Kangge sing nembangke iku jatahe sapa? Ora takon. Lah, Kok nesu to? mau sewu. Takon diwangsuli kok ora takon piye? Aku sing gawa ora ciprati blas. Lah mau umpun kok Pak De. Mpun apa? 100 wae mriki. Sing dijaluk ngono lho lho. Tekan nggonku. Kowe ayu-ayu dhe 100 yo gelem kok. Ya lumayan yo tambah-tambah. Iya. Ayo Mbak. Yo. Maka dirinding. Nggih. Sing putri nyinden sing kakung gender. Wis jan kayane nglumpuk kae. Sesuk karipan bareng. Iya. Wis kapan duwe anak meneh turu terus kok. Momong, Bos. Ngomong Momong. bapakne. Sing rewel iki pakne nek anake malah hanteng ya. Anake dilumahke guyu, pake dilumahke malah. Ayo. Ayo. Maka Wiwitane Anderek sang peke. Handerek sang peke. ya Mbak, bebungan iki 100.000 diasta Mbak Rizky. Matur nuwun Pak Bayu. Alhamdulillah. Iya, ayo kudu ngono. Alhamdulillah nggih Pak De Gareng. Bayu yen karo wedokan lomo. Lah sing nembang yo genah wis ketok gawene nek Rizky nembang ya ketok gawene. Lah kene nganti kemringit apa ora nyambut gawe. Oh, lanang iki gawene nyambut gawe kok ya ora. Wes titenono sok gedhe dadi apa. Iya, Mbak. Pria bagus. Hoi. Kang olah budaya. Napa to Pak De? Tibake lomo bojone timbangane sing lanang. Ki lho, wong ngerti karo anak buah ngono kuwi. Ki. Piye? Cair 200. Iya. Alhamdulillah. Oh, tenane bojoku iki wonge gemi kok seneng nyelengi. Ha iya. Anggere nek sing kaya celeng kei. Mergo kuwi senenge nyelengi. Arep kaya celeng, arep kaya gejir ra masalah, sing penting 200. Aku sok ben ora arep melu kowe, melu bojomu wae. Nek ndi? Oh, sing tanggapan kowe ya. Ya melu kowe. Melu kowe ning sawerane bojomu. Ya. Iki sing ngekeki bojo dalang tekan omah, tak figura tak templekke tembok. Lah kok nek buta? Yo tak jiko. Mangsane. Ayo. Ya, Mbak. Sowan menyang kutha gedhe Nano bantur terus kayun selendang kuning kang saking wukir Jawa. Ayo Jawa. Oli. Mbak Rizky, dalem jangan ngerti kuping wedhus. ngertos Iya. persis nggih Ya sudah kuwi. Tentara Jepang kok kuping wedhus. Bukannya niru Jepang kok wedhus. Ayo. Sirik lu, sirik. Pak Dip Bayu ki Pripun? mergo dheweke ora tau kei dhuwit karo bojone. Iki aku malah sing dikei. Ya. Pak Bayu nggih lomo lho Pak Dip Apa? lah niku ingkang nabuh diparingi pipa gading santen no. Puh seger lho Pak Dip
Kuwi dihapusi kok. Kuwi dihapusi. Kuwi tilas ember dicetak. Masane gading lho. Gajah ngendi gadinge cilik-cilik ngono kuwi. Apa kuwi? Mau masak. Jenengan pengen to Pak De? Iki tukang son wae dikae. Aku mbok siji lho. Sesuk nek nang ember nganggur tak cetake nek. Sesuk. Pait. Wi wayangan. Pengen pipo to? Wayangan ning omah iki lho. Blas. Sithik wae ra metu. Ora. Jare arep ngekeki Pengen pipo. Pipo. Oh nggih, pira sing pirang dim? Iya. Nggih niku wau to sawerane nggih tumbas pipa no Pak De. Apa? Sawerane niku wau nggih tumbas pipa. Rokok ora duwe kok. Kon tuku pipa. Atus telake tok lho ya. Ayo. Swara kurang pramana. Mbak Elisa. Sini, Mbak. Aja deket-deket garing, Mbak. Aja cedak garing. Ini. Kasih. Ini ada saweran lagi 100.000. Matur suwun Pak Bayu. Ya ampun, laras-laras biles. Den tak nguyuh sik, Den. Kuwi ngopo kok gawa? Kok gawa kembaran iki ngopo kuwi ayo? Sandal kok kembaran. Oh, Den titenono wae. Nek wae. Woi, sing wasis sapa? Ora tau tambahi. Ya. Ning wasis ngungrum. 200 iki panjer tahun ngarep lho kuwi dudu saweran kuwi. Heh, Ngungrum barang. sik to wong tahun ngarep kok dipanjeri saiki. Yo, Yo. sak bosok. Angungrum marang bendara Neno. Tiah Sulestya pijer ngincangake alis. Dene kok ora padha nggon kono omahku ya. Biasane sajen ngene iki ana duwite. Oh, iki lah. Jenengan sakniki anu to Pak De. Piye, Pak? Ana duwite. Wah, ya wis disimpen, Mas. Kok nek ngerti guyu dhewe ya ta? Berarti kok ketok nggo itu. Terus kok kejang-kejang lah kuwi. Ora sidul, tak baleki lho. Iya. Oh nek kesurupan ora apa-apa Mas, engko sing nambani aku. Ora kene kok setane murah ya. Gonku 5.000 ki receh. Nek kesurupan iki tambane gampang Apa? Lincung sak sendok. Kuwi genah mari. Iya mari yo mutah-mutah. Yo, Mbak. Nih, iya. Terus tresno sesi demam. Yuk. Luwih becik patenono timbang pisan. Wangi samudana
Balungan, Cok. Mengke sing mangka loro didangdutke slow, sing nembang Mbak Elisa. Nggih. Ya. Urip ana kutha Ompake, Cok. Yuk. Terima kasih. Mbak Elisa, mohon dibaca, Mbak. Mohon. Nggih, nun sewu. Oh, njen menika wonten badhe Dono Suwanten. Judulipun Lintang Asmoro. Katur masyarakat Selorejo, matur nuwun. Saking Bapak Kades Hadi Sanjun. Nggih. Menika ternyatanipun wonten namine. Oh, nggih, menika dipun waos. Naminipun Keris Kiai Slamet. Slamet kok Slamet. Kalian Payung Kiai Bejo.
Yo. Nggih, kalian Tombak Songsong Menur Singosari. Ya wis. Nggih, menika pusaka 3. Pusaka. Nggih. Oh, berarti menika Bapak Kades nggih. Monggo iki badhe dana semanten menika sinten kala wau ngesaken. Pak Kades piyambak, Pak Kades piyambak. Pak Kades piyambak. Nggih. Pak Kades piyambak. Nggih, Pak Kades. Tepuk tangan Bapak Ibu ke Pak Kades. Pak Kades. Luar biasa. Ayo mentara-mentara terus. Yo Bali mulang apa setiane ono Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Pak Adi. Wilujeng dalu. Wah, jan. Wah, Pak Kades iki piye oleh demenake nang rumah sakit. Iki Kades gaul iki lho. Lah piye ta? Wah, jin. Nggih. Sepatu ket. Niki pundutan TikTok, Pak. TikTok. Ngenyek Pak Kades kok TikTok. Apa ora entuk? Ya ora ya. Pak Kades wah jan niki nembe temriki lho, Pak. Seorang Kades punya hajat terus pengen partisipasi nyumbang lagu niki hebat. Pak Kades nek cara wayange Kiai Semar Badranaya ya. Nggih, bapak kula. Nggih, Allah terus bapak itu. Terus anake njaluk iku. Lah ya biasane ngono to, anake lak njaluk bapake. Nggih, Pak, niku nyuwun disedake, Pak. Aja Nggih. Pak Kades nyuwun dawuh, Napa, Bapak? Badhe duet Lintang Asmara. Nggih. Oh. Iya. Pak Kades iki piyaine anu, Mbak. Beliau tuh piyaine napa niku cobloko. Cobloko itu gimana? Apa adanya. Ning ngendika niku cokmel ndang rampung. Natural. Nggih, gitu. tindak ning gubuku ya ngono. Mas Petruk, kowe mayang ning aku. Nggih, Pak, wis dadi. Wis. Dadi Wis ngono tok wis rampung. Ora tele-tele. Ora terlalu kakean kata-kata langsung tek. Lah, nek Piai Nom sing tata kramane genep iki ketua panitiane. Sinten? Mas, Anang. Mas Aan. Aan. Mergo panjenengan iki ya abdi dalem Kraton Surakarta. Nggih seangkatan Angkatan wis apa? kali koncone. Alah. Tak kirone. Oh iya. Nggih, kalih Mbak Elisa nggih Pak Kades. Nggih. Nggih. Lagunipun Pun telasaken Asmara. Nggih. Kok pun telasaken sampeyan ning kono ngambi-ngambi 100 untuk anu penari latar. Wah. 100 untuk penari latar. Bayar di muka baru saya laksanakan. Engko aku tiwas obah ora cair. Cair. Ora iso, Pak, jenengan garansine nggih. Nggih. Mungkin mboten cair, jenengan sing ngekeki kula. Nggih. Kanjang ono golek dekengan. Ning mboten sangge penari mboten ana nggih Pak nggih. Pun berdua mawon nggih Pak. Nggih. Sabda pendhita pangandikane dalan sepisan kudu dadi. Ya. Ora kono wali. Yo diaturke Lintang Asmara. Ya, monggo Pak Kades kali Mbak Elisa. Monggo. Iya, Cak. Berangkat. Ya,
Monggo gamelan alon Toro ratri mung eling mangise ati setiaku bisa anduweni marang sang jasulati. Yup. Bakal cerno Senadyan nyawa pancen sangkaraka wis tresno bisa tresno lagi bisa. Tepuk tangan sekali lagi untuk Pak Kades. Luar biasa Mas. Sembah Hebat. Pak Kades anu nyuwun dawuh harapan apa untuk masyarakat ke depan kagem masyarakat Sidoarjo? Semoga kedepannya acara yang seperti ini bisa diulangi Amin. seperti yang sekarang ini. Nggih, amin. Matur nuwun Pak Kades. Luar biasa. Nggih. Monggo lenggah. Matur nuwun Pak Kades. Wah, jan iki Pak Kades ki ora mung iso nimbali ning ya iso Niki. Oh, boleh. Saking panitia badhe anu dono suwanten. Nggih, monggo Pak. Nggih, sinten panjenengannya Pak? Mbak sinten Elisa nggih. Nderek. Oh nggih, kula Nggih. bangga banget nggih. Anu Ini perwakilan saking panitia niki. paring asma sinten, Pak? Bapak Ahmad. Bapak Ahmad. Nggih. Oh nggih, Pak Ahmad. Monggo, Pak Ahmad badhe anu nembang napa? Jambu alas. Jan. Napa usum to, Pak? Dalem Usum jambu alas. Kuwi lagu ya. Usum. Mas Gareng Tralala, kuwi lagu ya. kula niki fane Mbak Elisa niki lho kula. Kula selalu ningali TikTok, YouTube. Ini saling nggih. Pun. Ini pun Pak, legi Pak. Ambune wangi ya. Nggih, ampun wisuh Pak, mungkin sensasi. Kula ningali teng TikTok teng YouTube niku niku lho lawake cah kembar jenenge Nini karo Nunuk niku lho. Oh nggih, heeh. Sing kae lho Mas, ayune ayu Nini. Nggih, tapi digoleki Nunuk. Oh, nggih niki Pak. Nunuke pun tukar cincin Pak. Nggih. Nunuke pun payu. Ya jambalas. Monggo. Mbak Lisa, nice to meet you. Oh, Ngene kemajuan tenan. lho. Ora kok sik Ngene lho. sapa sing tumitmu sapa? Nice to meet you Ora. bahasa Inggris ya Pak Tak Bayu. kira tumit. Mas Gareng stupid itu. My dream come true. Niki ngaten malih, my dream come true. Ah, your dream come true. Ya, my dream come true. Maikam pengungsian. Arep bisa ning ngantru iki mau ya. Lah lho kuwi impian kula iso duet karo Mbak Elisa. Nggih Pak, nggih. Pun nyang duit sedalu betul ono Pak. Lah niki lakone kantor cedak, mengke kantor tak tutup rampung. Nggih, matur suwun nggih. Matur suwun Pak Lurah, ngapunten Pak Lurah niki. Monggo ayo jambu alas. Monggo, ayo to. Lele. Awas, Ayo yo.
Langno manis rasane ngajam tilas tahan teni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku dek aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni Walas kulite ijo yang digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Sumpah ning batin yen kula tiga dikawini ora bakal ganti Sumpah janji dari sehari semati bareng-bareng dilakoni jambu alando manis rasane najan tilas tanteni rondone kelingan manis esone terus kelingan ramah jumung yune tresno lan kasih sayangi karep atiku lakon jadi bojone Alhamdulillah. Terima kasih. Boten salaman melih, Pak. Boten salaman melih. Salaman melih to. Nah, ngono nggih jamu ten dalem kok ya. Nggih, Pak. Wah. Niki tak bisa aku lupakan sampai bila-bila. Terima kasih. Thank you very much. Cucuit. Pak. Terima kasih Mas Gareng. Matur nuwun, Pak. Pak Ahmad. Kanu Elisa kepengin salaman melih, Pak. Oh nggih Pak Ahmad. Pak Ahmad. Anu ajeng salaman melih Pak iki. Iku rong sasi ora wisa lho rek. Ya, Angger kangen Elisa bae kaya ngene ampun yo. Teh matur nuwun Pak Ahmad. Wah. Nggih. panitia nggih Mbak Fahmi arep rene, Mbak Fahmi. Ayo. Mangga. Arek sepote apa Kuwi sepote apa arek uyuh apa rong. Mi, ayo Mi. Ya. Mami. Mangga. Mataram turuk. Deh. Iki le nunggu ket mau sore lho kok ora dideg-dege nganti nglengo tempe gebus. Iki ana sing ngersake lali janjine. Kalau mau saking Pak Dr. Supriyanto, Direktur RCM Jakarta. Kuwi biyen Direktur Rumah Sakit Tulungagung. Oh nggih. Beliau aslinya juga daerah sini. Oh ngenten. Nggih, alhamdulillah. Ya Mbak Fahmi niki didum rata nyadiasta iki Rp100.000 ke Mbak Fahmi. Matur nuwun, Bos. Kembunge didum rata satu. Lho jenengan pun to, Mas? Wah, Pun to mau. ora aku cair kok bojone. Ya lali janjine ya. Nek anu sik Mas Nanang rene Mas Nanang. Mas Nanang. Maka. Kok sik alon to le alon. Masyaallah bocah iki. Awas. Dalane padhak degelmu kuwi. Dikon wong tuwa alon-alon wae kok. Enten Mbak Fahmi pun padhak walane. Nah, sing diarep-arep Fahmi kok Mas. Pripun Mas Nanang? Dalem Mbak Fahmi. Celanane benakno sih. Wah, ampun kula benakke ya. Ampun. Ampun aman kondusif. Wah.
Aduh, aman sondesip ya apa? Kondusif. Oh, kondusif. Ketahen karo Fahmi serasi ngene. Wong nggih kula nek mboten Mbak Fahmi mboten. Oh, gan ketok serasi sing wedok golek kacamata ireng cah. Wis apa sih, Nduk? Wah, ya mboten. Sing wedok kan kacamata ireng kan padha kok ya. Wah. Lah niki kula nggih. Kenali jare. Oh, alah. Lah ngono lho. Ki opo iki? Kuwi gan ketok nek gendari kan terus rata ngono kuwi. Ya ampun to Mas. Ampun ngoten to Mas Bayu wae. Wah, Apik kuwi lah. ampun ngoten to kaku kula. Gimana, Beb? Wah, sawan bareng wong loro nganggo kacamata ireng panti pijat. Lanjenane dipijet piye? Waduh. Wah, nggih ngapunten Mas Bayu saderenge kula nggih nderek ndedonga. Lah niki pelanggan pijet Kagem warga masyarakat mriki. Ya? Masyarakat mriki mugi-mugi sak bibaripun nanggap Mas Bayu kalian kanca sak rombongan tansah pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Benjing nanggap malih lho nggih Pak nggih. Amin, amin. Bintang tamu niki Pak Gareng niki. Heeh, nek sik urip. Lah nggih ampun ngoten to. Mesti panjang umur, Mas Nggih. mesti panjang umur. Mengke tambane anu Pak. Ora usul. Teng pamflete ditulisi Pak D Gareng PSPD peteng dedet. Nggih niki utawi MR merem. Iya. Lho, pamit nganggo kacamata ora apa-apa iki tok apa-apa. Ya Mbak Fahmi ya panggah weruh to. Ya. Sik iki mau anu lali janjine. Nggih. Ning aku nyuwun dibawani sik nyilih apa mangsa borong bawane. Oh nggih, niki kula bawanane ngapunten niki kula bawani Sida Asih napa pripun Mas Bayu? Monggo saged, Oh, saged. nggih. Ya. Pamit aku. Oh nggih leres. Aja kuwi. Mas Nanang, Dalem jenengan kok yo ngagem kaos kaki ireng to, Mas? kaos kaki ngopo wong aku ora nganggo apa-apa. Dalem. Kacamata kuwi bukaan. Wah, kuwi sembarang. Walah. Alah yo maaf. Pahami anggere ngono kuwi apa-apa sing disawang ireng. Ayo. Wah, ra apa. Lah iya to. Kacamane riben. Ya. Lah nek putih tok mboten enten irenge yo elek to, Bos. Ya. Loh, Nggih. niku lho paningal niku to. Ya Mas ya. Ya. Duh. Ora to, Mas. Ya Mas. Ayo Mas Nanang. Pamintaku Nemasitase Aku kelingan. Kang Mas. Mbak Fami, nek ngono kuwi aku kelingan. Pripun? Sing biyen sok nusul aku zaman aku sih cilik kae. Sinten? Sing kakung nyuling. Nggih. Kuwi ning TVRI enak. Ya Napa ngono nggih, kuwi, nggih. Engko tekene iso dadi suling Mbak Warsi biyen sok nusul aku ning. Wis Oh nggih nggih. Pun nate ngertos Ah, wis nggih. koyo wis persis Mbak Fami kuwi. Ora tegese. Maksudnya sami petenge ngoten. Dope mboten pan. Wong loro ngene iki jebles. Lah ngeten iki kula lak bingung bayangke, Bos. Ah, iya. Lah kula lek roman piye ngene iki? Oh, mengke nggih kula grayahi no. Iya. Wong kula tukang grayang Dek. Iya, kuwi tambal ban kok kuwi. Ayo. Lali ya. Mboten lali kula anu ngentosi genderen niku. Nggih. Mboten lali. Apa gendere gorene apa piye? Bah, mboten. Mboten. Ya, Mas. Atut runtut tansah runtungan. Pokoknya sing kacamata ireng tak kei 100, jatah 100. Wah. Ayo dhewe tenang ya, Mas ya. Fahmi mau wis ta, Fahmi wis ta. Nggih, melih mboten. Mau apa? wis. Iki Mas Anang. Nggih, ya. Niku Mas Anang ning arep jenengan persis. Lah, Nggih, dalah. Wis. matur sembah nuwun. Mau karek 200, Fahmi 100, Nanang 100 pas. Ide, siap. Nggih. Sembah nuwun. Nganggonen dhewe. Lah wis entek kok. Tiwas maju njile sewan kacamata. Ayo. Ing sarina sawah ngene Piye ing sarina sawengine piye, Mas? ya wis ngene iki wong ayu Oh, kok ngene iki yo diterjemahne piye ngono lho, perasaanmu? wis ndak bisa membayangkan saking ayune dirimu Oh, Mas.
Ngene iki lho aku. Ora, nuwun sewu Mas Nanang wis kagungan garwa apa urung to? Dereng saestu dereng Mas. Dadi jodoh karo Fahmi. Bas. Mbok kula nyuwun kawelosane jenengan padosaken to Mas Bayu kula. Ya kuwi lho pami nganggur kok. Seto aku arep kuliah kok. Areng nguli uyah. Ora usah sik wis to. Manut aku tak lamar. Aku wis kadung koyo ngene ndak kuat lah aku. Ayo, nano. Ayo dilamak iki lho. Dilamar. Datang kinggang Rambute. dan nggih sak rambute. Yuk. Sarambut lamun atuh caketing hati. Jenengan nggih sok mbayangne kula ngono Mas. Nggih, kula lek tilem ngoten saestu ngipi rumaos kula duet kalih jenengan ternyata. Kowe takone ngenyek. Jenengan sok bayangke isone yo mung bayangke tok. Kok takon Ya ora kaya. bayangke kula. Masane. Monggo, kowe nek ngombe kopike mak piar kok. Nggih saestu. Piye Mas nek ngombe kopi? Mantun ngombe kopi ndamel kacamata ireng nyawang dini nggih mak piar. Wah, Jenengan nggih mak piar ngoten. Lho. Sing disawangi dini. Ayo. Kuwi jenenge ra ngejeni karo sing adeg kuwi. Sing adeg Fahmi sing disawang dini. Maksudnya niku sapa-sapa dadi ketinggal ngoten. Oh, nggih. Nggih. Yo lanjut. Lek nyawang tukang son ya mak piar ngono Mas. Yo tenang, aku nggak akan menduakan mok saya. Ya. Yo lanjut. Yen cedak tansah mulat Nenoe. sida asih Telasi Mas. Narane. Pindho mimi lan mintuna ayo bareng Dimas ana tapi wajib situasi janjine irama seger mangga ya ta kanca-kanca abdi Solo yuk hey joget Mas Nanang ayo goyang Mas Nanang ayo Mas ayo kantor Mbak Aryo Jeding ayo hey Mbak Panjerjo ya sayang lagi Mas Nanang awas yuk
meropok. Ngapa? Sing gedang ku meropok. Lah piye? Lah iki lek gedang nenteng kembangane akeh. Heeh. Sing joget kaya umbul-umbul keterake ngene. Aku kaya tikus sayangan-yangan. Syukur gawene gawe wong tuwa saiki bales nang. Ayo. Ya Pak Fahmi. Janjane kowe neng. Iya. Iya, ayo. Sajak nyuki Ale. hatiku sujono kowe Yo. Goyang Mas Nana, goyang sampai bawah Mas. Iya. Saya mendek. Sampai bawah Mas. Masuk Mas Nana. dina minggu sedaku kowe ngajak tawamu ati lingsir srengenge ana kene aku nunggu Ayo, sing wedok ngendi? Joget Nana. Ayo, goyange terus. Ala jiwa. janjine Goyang Mas Nana, ayo. Mangelake sapa wong sing ora telo kowe ora teko Mas Gareng iso nirokke jogete Nana nyok iki Pak N100. nah Ayo Mas Gareng. Ayo. aduh Ayo. weh hebat ya Mas Gareng engko tak lebokke nang TikTokku Mas Gareng tenang ya Sik. Iki wong ana wong tuwa. Piye joget pisan Mas? Ayo. aku Ah, piye joget kamu piye kok tak Coba. Cancane aku. Kowe neng endi Mas? Atau mendek-mendeke mau. Galagatmu saja nyubriyani. Hop. wis ora. Piye to Mas? Entuk Piye, Mas? Entuk 100 asam urat. lho wong penake kados ngaten asam urat pripun Penake panjenengan muntang-muntang ngene iki lho. Buatan malah niki kesehatan niki. Coba. Keringet ya metu. Janjane kowe neng endi? Galagatmu saja. Oh, enak mboten umum. Apa Mas Gareng? Penak iki kowe. Loh. Senom. Lho ngeten lho, angsal keringet ngeten niki dah malah sehat lho. Ngeten niki malah saestu lho jenengane pripun. Wah. Mau ngene kok etok keringet iki kok ngendi coba. Lah niki ngeten kok. Jogetan ngene kok kepriye. Obah ngono. Ya, lanjut. Ayo Pak Fahmi. Janjane kowe neng endi? Galagatmu saja nyubriyani. Atiku sujana dikejar karo wanita liya. Terima kasih. Nggih, pamundutan sampun diaturaken. Nggih, pun Mas Anang terima kasih nggih Mas Anang. Nggih, sami-sami Mas Bayu. Pak Fahmi, Mas Gareng. Nggih. Terima kasih Mbak Elisa. Matur nuwun. Monggo sawetawis satur panglipur, kata lepat diagung pangasam. Nggih. Mas Gareng ndongake apa karo warga Sidoarjo? Mugi-mugi tlatah mriki lan sak kiwa tengenipun tansah pikantuk barokah berkah sedayanipun Mas. Amin. Sampai ketemu di lain kesempatan. Monggo yo nutuke laku. Ndak dadi dukane Ndoro Permadi.